Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Wih, ada singo barong kucing. Ada barungan oyen. Wah, sing duwe cah. Tek turu to kok? Ngantuk. Terus ada Mas Henip. Mas Henip memakai barungan. Wah, telon merah. Mas Riko memakai barungan. Wah, ular kobra. Ularnya nyaplok sapa kok? Wah, beril. Beril memakai barungan. Kodok. Terus Arhan. Halo Arhan. Arhan ini memakai barungan oyen. Ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barungan Yu. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan wah, kucingan. Terus Mas Iqbal menyelam, Mbak. wah, menyelam. Oh iya, lagi menyelam. Mas Iqbal juga memakai barungan kucing. Dek Jihun Pakai barungan hitam. wah, barungan hitam. Dan Mas Aska Barungan si singa. yo Mas Iqbal karo Mas Rama dipakai. Rama kuat. Minggir. Wis yo duduk Mas Iqbal karo Mas Rama duduk. Yo piye? Wes duduk ayo. Saiki Mas Henip. Yunip. Gua jadi TikToker. Masa? Kabar duduk dumateng para piyarsa, kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun inggih radi sumpek ini. Ampun mlebet wonten area pentas jaranan ring keranten panggenanipun menika. Kudu pipis gak? Paraga Kudu pipis gak? lumagane karya kanthi sae ugi kanthi leluasa memberi mekaten.
Ya wis ya duduk ya Mas Denny. Ya saiki Arhan. Wah, Arhan memakai barungan Oyen. Bal, ayo rebel. Tata sik bel ngluntung bel. Sen. Salam kuwen. Nen. Tertutup hujan geser hatimu yang layang daun telah. Bangsane para Gandharwa sewu. Oyen. Sumikira saka sakenaing papan panggonan kene. Angertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sakenaing alas gagah wangi. Barungane apa iki? Yo duduk yo Aryan yo. Action we. Muak. Yo saiki Mas Aska. Karo Dik Jihun. Alah. Kuwi apa? Engko bareng bocil. Ayo Dik Jihun karo Mas Aska. Ayo le. Peace. Ketake Dik. Real, nek jatuh. Kene lho apa Riko duduk, enggak boleh gitu. Nek jatuh. Wih, Dik Jihun. Mbak Yu rene jam 5 mau kondo. Yo duduk yo, duduk. Yo Mas Aska, Dik Jihun duduk. Yo Mas Abdul, Mas Beril, karo Mas Riko. Awas lu, nak kena. Ayo. Apa? Ayo le. Yo, hati-hati. Ayo Mas Riko. Oleh-oleh. Mas Riko pinggir. Ayo. Yo sama.
Mas ya duduk ya duduk. Ayo Dek Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini.